Halo, assalamualaikum, Mas Dadang. Dadang apa ya, Mas? Waalaikumsalam. Gimana? Mas Dadang apa? Monggo, Mas. Ini dulur-dulur nunggu informasi A1, terutama dari Kali Tidu, gimana, Mas? Dulure pempek niku dikeroyok, Mas. Itu wis jelas oknumnya, Mas. Tak diselidiki, Mas. Ndek wau. Kalau misalnya dereng dereng A1 kan lek menduga-duga kan masalahnya jadi merembet kontindi, tapi bisa nyebutkan dari oknum tersebut itu kesaksian teko korban apa emang wis kecekel apa piye, Mas? Nggih korban, Mas. Korban nih. Nggih. Ajeng mantone iki enten lho. Sing kebacok malih, Mas. Macak dulur dhewe to, Mas, gaya atribut. Kena sekawan, Mas. Tapi sing parah iku si tunggal. Oh, sing kena wong papat, tapi sing parah wong siji. Nggih, dulur Tuban, Mas, sing kena. Malah Gegere niku. Wah, parah, Mas. lah saniki dirawat ning RS ndi, Mas? Bojonegoro mriku. Nggih, Bojonegoro. Nggih, ini Mas Dadang AP saking lokasi Kali Tidu nggih, Lur. Maksudnya menyaksikan langsung informasi ini nggih ngoten niku ada 4 dulur kita kena 1. Lah sing telu niku pripun, Mas? Kabur. Ya alhamdulillah mboten napa-napa, Mas. Lah sing kena siji tok iki lho, sing telu piye? Kabur piye? Dia langsung merapat toh, Mas. Niku sing bar bacok niku langsung mlebu gang. Mlebu desa niku, Mas. Oh, Arep digudak. Arep digudak dulur-dulur niku malah dicegati polisi malah. berarti sing bar bacoki langsung mlayu ning gang-gang ngono, Mas. Nah, nggih. Lah kuwi ngono ya akhirnya engko lek pomo rame apa kenaan omah sing disalahno apa enggak sing PSHD. Bar bacok mari niku nggo atribut SJ dhewe, Mas. Wah, medeni lek maine koyo ngono berarti. Nah, nggih. Macake dulur dhewe. Iki sampean posisi ning TKP, saiki TKP piye, Mas? Wis sepi, Mas. Nggih tasik, Mas, tasik rame. Iki dulur-dulur jek enek sing ning kono iki. Nggih, nek dulur-dulur nggih enten sing pun balik. Nggih. Berarti juga matur suwun saking dulur Lamongan kali Tuban nggih merapat nggih, Mas nggih. Nggih. Ngawi Ngawi cepu. enek. Enten Ngawi cepu. Nggih, Ngawi cepu. Kayak piye Kediri bar iki malah nang Bojonegoro rame nae. Nggih, Mas Jipun. Dadang HP matur suwun informasine nggih, Mas nggih. Nggih. Lek pulang hati-hati tiwas kena bacok pisan. Monggo. Assalamualaikum. Dadang, waalaikumsalam.